Om Aku nonton pelawak iki lho aku. Kok jenenge munggah panggung kok kaya kalah main dadu. Klunuk. Kok sik aku tak takon marang kowe ora kena kowe ndhisiki apa sing dadi ucapku ya? Nuwun inggih nuwun. Gawe iki sapa? Kula dadak. Hah? Kula dadak. Dodok. Nggih. Jeneng asli apa kuwi jeneng samaran? Menika nami asli kula nggih menika Dodok, Pak. Dodok ya. Nggih. Apa kok dijenengke Dodok mongko asma Kinarya Joko? Nah, niku Pak. Menika wonten sejarahipun. Jarahe piye? Nalika semana bapak kula niku tiyang boten gadah, ibu nggih sami. Bapak menika badhe nyambut damel tenggene daerah Kalimantan. Menika nyuwun pangestu tenggene wong wedok ibu kula. Mula lahir procot dijenakno namine Dodok. Tegesipun dongane wong wedok. Merga saka bapakmu ndodok ana ngarsane ibumu, Nggih. banjur diweni patembaya yen to duwe anak dijenengke Dodok. Dodok leres menika. Lah mburi iki menungsa apa dudu? Menika kethek. Sik. Kowe jenengmu sapa? Kula, Pak. Iya, Komet. Mosok lali. Komet ta? Nggih. Saka Bojonegoro. Nggih, Mong. Oh iya. Lah kok kaya ngono? Pripun? Lho, tegese Bojonegoro ki rak papane para wali. Nggih. Kok ora ning sorote babar pisan. Dereng. Kula nek pun jam 12 punjul nembe. Nyorot. Nggih, boten mesti. Piye to jane iki? Nggih, kados sentolop lah, Mong. Lho, ngono. Nggih. Dadi ana sunare. Nggih. Coba caluruk tak keparingke. Kowe kok ora ngaturke bekti aku ki ratu lho ya. Nggih, sungkem bekti kula kun. Ngerti ketoprak. Ah. Sekedhik-sekedhik. Oh, coba dengar. Nggih, matur nuwun. Iya. Pripun, Rama? Loh, ya kono to karo penonton. Oh, mekaten. Iya. Dikeparengaken nggih. Iya. Nggih, Bapak Ibu sedaya warga mriki ingkang rawuh sabar nggih. Menika enten jawah menika berkah barokah saking ngarsane Gusti. Nyuwun sewu ngempil kamardikane panjenengan menawi teng ajeng nggih, sing mirsani teng ajeng kepareng lenggah nggih. Mersake sing wingking. Nah, mboten ketingal, ngoten nggih. Sampun nggih, sami lenggah sing ajeng. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini sangat istimewa tenggenipun Desa Binangun istimewa luar biasa. Menika daerah utawi desa ingkang budaya nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kados mekaten. Ingkang mirsani luar biasa wau kula angsal data kurang lebih penontonnya ada 1250 penonton luar biasa. Tepuk tangan buat Binangun. Kula namung saged derek dedonga derek memuji marang ngarsane Gusti, mugi-mugi desa mriki warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Mugi-mugi desa mriki tansah warganipun pikantuk rezeki ingkang kathah melimpah Allahumma. Alhamdulillah. Tuku sabun teng Kutha Kediri mugi desa Binangun tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Tuku sabun cacahe loro mugi-mugi prawan Binangun ndang gage entuk jodoh. Tuku sabun cacahe 3 kuwi kok doyan sabun to, Dok. Apalane sabun. Ya wong sementing kan Purwokantine kecekel to, Pak. Ya. Mbok apa sikat ngono. Kan ki mangke Purwokantine mboten pas. On nggih entuk. Maksudnya iki nak urusan Purwokanti wah niki. Pinter ya, Le. Bangke lah kados Dodok nika dongane wong wedok niki menguasai ya. Nggih. Kados komet nggih nika riyen enten sejarahe to, Mo. Sik ta, ngene ya. Aku guru komet iki kiai to. Niki
piye lek cara dadi kiai iki piye? Aku pengen roh. Aku krungu bolak-balik kok Nyapa to, Pak? kejaba ndagel kok dadi ustad ndak. Guru agama. Coba tak pengen roh. Jajal buktekno, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajal bocah piye to, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi Oh, Binangun ini ngenten salam kok malah cengengesan to nggih. Nyun sewu kula salam ndongakne jenengan, jenengan jawab ndongakne kula. Ngoten nggih. Binangun bersatu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Piye, Ji? Jaji sapa lho kowe iki? Wong kata-katamu ki lho gak bener. Mulane ibu-ibu warga Lho, mriki iki padha mukadimah lho to. Lho mukadimah tapi sing mbok bahas kuwi gak bener lho Mas. Salah lho kuwi. Salah. Tak benerke. Sing bener piye? Dipirsani piyayi mriki kok gak isin lho kuwi. Piyayi mriki kathah mubaleke kok omonganmu. Sing bener piye? Sing bener ki ngene lho Mas. Asolatu isik to tak warai dhisik. Kowe menengo dhisik. Asolatu wassalam iku met. Lho aku gak omongi. Aku guru umi-umi tok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Yo raine kaya bak konsentrasi. Bu, biasa. Gini Ya, ya, ya. biasa mesti ngene iki. Sing bener piye sing bener? Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, berarti kurang ambiak. Ambiya pari to piye kok ambiya piye? Terus nih. Ama batu. Alah lopo lho kok terus sama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika masyarakat Binangun bersatu, terdiri dari 5 dusun menjadi 1, yaitu Binangun. Mila punika siang napa sore wau pun dibelehke wedhus kendhit niki nggih menika tujuane ngenditi utawa ngrapeti paseduluran antara 5 dusun menjadi 1 desa Binangun. Niki nak bonten gara-gara Bapak Kepala Desa Kok kepala Bapak Kepala Desa Bapak Kepala Desa nggih menika Bapak sahabat iki mau Bapak Haji Kadi sesuai kalian asma Kinarya Japa. Mo, kena dijar padha joke ya lek. Kenging no. Kadi menika mumpung TKT bakal dadi. Mila punika kula suwun Pak Lurah tekad membangun Desa Binangun monggo dipun kencengi. Insyaallah TKT jenengan mesti dadi Allahumma amin. Kados ngeten niki nyun sewu mboten kula kok mega ditanggap ning ngapik-ngapik ngriki mboten. Ngalembono mriki mboten. Ning niki desa percontohan sing saged nguri-nguri ugi ngurup-ngurup. Nguri-nguri niku tegese seneng, ngurup-ngurup niku purun nanggap. Ya ngono le. Nggih. Urip kuwi tegese urup. Nggih. Urip nek ora urup jenenge ora urip. Lah nggih mboten Uripe migunani. ngurup mergo saka tanggapan. Tanggapan. Lah ngoten. Lah nek gur seneng tok akeh tunggale. Kados ngeten niki nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Napa malih niki Barengi sasi sura. sasi sura. Ngerti kowe sasi sura ki apa? Lho mboten no. Dadi Ora ngerti kok sombong lho kowe iki. iki jenenge sedekah bumi to. Suro ki luar biasa lho Mas kangge tiyang Jawi lho nggih Pak nggih. Iya no. Suro niku termasuk suci fulane lho Mas nang Ora, wong Jawa. Nek sura aku rumoso Wonten itu. sing ngarani sura, surasaning rasa wonten. Oh. Wonten sing ngarani suran nggih wonten Pak. Iya. Sura iki mau apa? Surasaning rasa. Oh. Suran nggih wonten tegesipun. Piye tegese iki? Suran menika syukur marang pangeran. Dadi wong urip ning alam donya kudu ngeling-eling sapa to sing dadekne awake dhewe, sapa to sing nguripi awake dhewe, kudu ngerteni, Lah, kudu tirakat dipadosi. Lah iya. Barengi sasi sura coba aku pengen komet, pengen roh ben kira adus. Kula kira Yo kudu enek dongane. Soale niki suwunane panitia lho Mas. aku ora gelem. Ora gelem kowe malah mulai dicepot gasmu kowe. Waduh iya ya.
Sing kira. Ya. Soale niki pun terkenal, Pak. Nika Terkenal ya niku. kondange komet teng daerah Bojonegoro. Wah, niki suarane nggih sae, nate teng pondok. Ya, Met ya. Gawe. Lho, piye kowe tak umbulno lho. Nggih, kula purun mau, tapi sing ngartekne niki nggih. Oh iya kenal. Nggih, terjemahane Kok apa? ngartekne pripun to gak niki Yo, mawon to. niki Ayo gelem ora ora gelem mulih lah aku. sing kira komet sing ngartekne kowe ngono lho. Ngoten. Heeh. Nggih. Tak siarke riyen. Innalillahi. Iki lho kuwi cocok dendeni wong Lali aku wingi nyiarne ning masjid nek wong kiroah kok malah innalillahi. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya warga masyarakat Binangun ingkang dicara sarojingipun nggih menika pembacaan tilawatil yang akan dibacakan oleh teman saya nggih menika Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Waktu dan tempat kami perjualbelikan. Kami persilakan. Kami persilakan. Urung Monggo. dinggone didol. Disepoti ora? Iya no. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismalam salim salifan nabara Bis malam salip-salipana brajib. ada penjualan songan total sekopeceng Ada penjual asongan totol sego pecel. tulupan godong telo godong jati kasar Kulupan godong telo godong jati kasar. Koyo kolu. kalu ra kalu leken Kolu ra kolu leken. Koyo sereten ora. ngombia Coca-Cola Sprite Fanta Aqua Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. sada kene sada kono Sadok kene sadok kono sadok bocah iki. ora rasane iki mak guyon tenanan ngantek mak prak ngono. Lah kowe kira apa gak ngerti dijawuhi Pak Kowe iki Sutoyo apa dikon kok kira iki? apa malah saire apa ki mau? Lho kene dagelan kon kiroat ya salah sing ngongkon to. Kene Iya. kene dhewe ngatur urip. Dagelan kon. Lah nek sedekah bumi niki pun kula bahas. Oh, Iya, bab iya. sedekah bumi. Niki sedekah bumi to? Iya. Penting lho niku. Pentingnya ning gondi. Lah nek ra penting awake dhewe piye lho? Kanca-kanca yoga piye? Iya. Mula-mula aku ngarep mau wis muri-muri ya Ya ngurup-ngurup. ngurup betul. Sedekah bumi niki bentuke niki. Nanggap, seneng terus nanggap. Nggih, Sedekah bumi niku butuhe napa nggih menika ngilangi syukur sakitipun. Nyus Oh nggih, oh pembagian door prize. pembagian doorpress gundulmu no. Enek udan ki lho kok pembagian doorpress piye? Nggih, Pak Lurah nanggape jan lengkap. Lengkape piye? Wayang enek campur sani sak udane ya ditekakne. Dikira kuasane Pak Lurah niki kuasane Gusti. Nggih, Wong Jawa minangka awake dhewe ya ora saged nyuwun, ya ora saged nolak. nggih wong udan-udan niki jawah ingkang barokah. Ha nggih. Nggih namung sekedap niki sekedap malih mun terang. Insyaallah amin amin. Saya ya, Nggih. ngenteni udane terang. Siap. Nggih, Mas tintingane Mas oke Mas. ditanjake presidene Pak. Telu. Aja ninggal aku. Hei. Wiwit biyen janjine bebareng bareng weruh ikan
Oh. Yuk. Amaju nak yuk. Obeng dah. Oh. Kowe iki bareng kowe teko entene udane kok medun iki to. Lah mboten kula salahne kok. Berarti iki kaya mendung. Dodo ning lho mendung. Mendung sing awe kesuburan. Jale Kak, Niki lho, Mo, terbukti lho. Jawa Gresik kados ngaten penonton tasih utuh lho. coba Cek. Oh nggih. Yo minangka remen kalih wayang kok ya. No, aku pengen sampe nembang nyilio iki, nyilio mike Mas Dodo. Ubeng ana panggunge, tetep lagune diganti lagune nangis sakjroning atiku. Ya. Mubeng panggung. Yo kowe diubengi ben diubengi bocah iki. Oh, ngriki to. Kok kita mubeng panggung. Panggung jane sampe sprinter. Nangis ya. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu Ubeng ana. Yo. Sing dhuwur mencolote. Ayo diubengi neh. Bangku. Obeng. Mas Komet, Nggih. kowe lek nonton wong wadon ngene iki piye? Walah lah niki bareng bedil ya oke ya. Gak masalah. Aku tapi gak teko. Dah, kowe nak ngerti kancane kudu pangerten to, Do. Piye amri awake dhewe iki jejer karo sapa, Dek? Namanya siapa? Aduh, lek niki anu normal apa mboten to, Ya Mas? takonono. Oke. Namanya siapa, sayang? Hah? Nama. Hah? Duh, piye iki? Film tako ora sing alus sing apik kok iso. Nuwun sewu diajeng paring asma sinten nggih menika? Nami kula Ika karena Oh Mbak Ika. anjing. Dek Ika nyuwun sewu di dalam saking pundi? Kula saking Tulungagung. Lha wong cetha jelas Saking tulung aku nembe sepindah panggih jenengan tasik sekolah napa sampun merdamel? Hah? Oh, tasik sekolah. Eh? Kelas pinten? Yo. Tulung ana to. nyuwun sewu diajeng. Anjing. Mau dugi mriki jam pinten gede? Kula dugi mriki wau jam 6.
Jenengan lek kula sawang niku ya apa pasuryane ketingal cemlorot kados mekaten. Alah masak to Mas. Injih. Nyuwun sewu Diajeng. Pripun? Yen nyuwun sewu lek sampean karo aku tak ibaratno ngapuntene lho nggih. Nggih. Lek tak ibaratno sampean iki kaya-kayake sebagai bulan. Bulan. Heeh. Aku sing sebagai lintange Nang dhuwur ning dhuwur awake dhewe. sambar bledek tiar bongko. Kok iso ngurusi urusanku piye to? Oh, Awake udan dhewe ngene. tetep bersatu. Iya Mas. Yen tak ibaratno meneh Diajeng, Napa? sampean tak ibaratno dadi kembange, Kembangi sampean. kembang mawar sing mekrok-mekroke, aku sing dadi tawone. Aku sing babati. Kembang rong sampe metu kembang tak babatin tek. Kowe ape mek apa? Wong kok sirik karo tanggane nyapa to? Diajeng wong ayu. Pripun Kakang Yen Mas? tak ibaratne iki sampean iki dadi sepatune, Sepatu. aku sing dadi kaos kakike. Awake Dane. dhewe tetep bersatu, gembel dadi siji wong ayu. Tapi mambu. Kaos kaki karo sepatu. Mambu ndang kok disempet Diajeng wong ayu. Pripun Kakang Yen tak Mas? ibaratke sampean iki tak ibaratke mobil, Mobil. mobil ambulan. Kok iso ambulan? Mboten napa-napa, wong cinta itu bebas lho, Pak. Oh iya ngono. Sampean tak ibaratno mobil ambulan, aku dadi supire, kae dadi mayite ya wong ayu. Nggih. Ora apa-apa. Aku dadi apa? Mayit, Kowe apa? aku dadi supir Sopir. ambulan. Wah, tak wedeni kowe nabrak wedet mati. Iya ra. Lah kok aku diserang mati terus bongkot terus. Lah piye kancane to, mbok Pak? ibaratno mayit iki nyapa kok? Lah kudune piye? Lah kowe ape nyanding karo iki apa terus iki gelem karo kowe? Sapa ngerti? Ngerti piye? Utang gelem karo aku, ya ra? Iya dadalan nek pengen iso carane gelem piye. Heh? Iku urung jawab kok wis mbok jawab. Aku ngono mesti oleh-oleh yo ngono kok. Coba Mas. Dok, Pripun? kowe iso nyuwara ora? Nggih to. Au, au, au. Suara sing apik. Siang Pantoro Ratri. Siang. Pan iso. Siang pan. Bu kebu. Adane dirungokne. Niku to nggih. Ya. Lah nggih kula kan ngecek niku nopo leres ngoten. Sak pinten Mas adene? Sak mono. Siang. Ya, peta kuncine kuwi kok ya ora paham kowe lho to ya. Ya Siang. pan. Sik. Siluman ketung nggih. Apa aku Kau diam aku biar aku menyanyi. Janganlah kau mengganggu aku terus. ora duwe gulu engkek. Lho ngeten iki kan ngece kula to, Pak. Kowe kok ngomong aku ora duwe gulu, kowe nyawangmu piye to, Le? Endi? Iki kan gulu to, Mas. Duwe gulu kok rekoso nendeng. Rekosone Napa piye? gulune cendek ngono kok. Lah kowe apa itu gulu? Duwe lah celuk enak penak. Met kok, Met. Dalem. Ya padha, aku ya duwe gulu ditro ya padha. Dak dadak. Dalem. Sawake. Iki berarti ra duwe. Iki duwe cuma modele kakean gulu berlemak. Oh iya. Iya Tapi toh. pinten, Mas? Siang pan. Madhep. Sing tak padane nadane ngono lho. Ngondukan gabah. Oh, tebon ireng. Ya, Sing jeng mesra, ngomong, sing terus mesra. tebak aja. Siang pantoro ratri. Nek nyanyi merem ngoten iki lho. Mon Jadi- eling mani. Niku umpami sing wedok ilang mboten ngertos ngoten niku. Kae mendul. Nggih. Niki nembe waras kali dinten. Ora tau sekolah. Alah belas MTS Madrasah Hidayah niku medal Oh. madrasah. Kran sopran. Piye to, Ji? Jadi Lah aku mau celuk sokran terus ya. Lah nyuwun sewu kok ganggu pripun to, Pak? Wong swara pun kula penak-penak. Nyanyi ketoke biasa sepele. Ning nek nyanyi ora nganggo rasa, ora nganggo ati Ekspresine beda. ora duwe. Ngono lho. Lah Jelas, kok komen. iso? Sik, kowe sithik ya, engko tak mari sithik Ya, ya. ya. Sithik engko nggonen. Sampe Mas. Siang lagi pa ngono tok wong ngono. Pan ratri. Ya ra. Mon Ndak penak, eling ndak penak, mani. Kok gak Sing ati kok ngene to. setiamu. Aduh. Apa e? Piye to kok kowe Apa e? kowe kuwi lho ngetutno suaramu. Iki Ngono. sabotase ketok iki. Sik, kowe nek lagu halusan gak iso rada kasar iso ora? Lho, nyuwun sewu kula nek Ngomong. lagu halusan rada gloro elek, Pak. Iya. Nek aminor ah, Mas, aminor.
Amino dreng. Biyen kae kompak karo kowe lho to kae. Biyen. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk. Ya ini sadar ki. Masa subuh. Iki ngerayu dhewe mbok Oh. kon nembang. Lagune apa to Mas iki? Lagune iku lho kalah weton. Kalah weton yo ora sak mono. Kapira? Kapira Mas kalah weton Mas? Minor kuwi tetep Mas ya minor. Ya. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk. Melek. Ya. Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk cari wong tuamu wetane ora gaduh Gathuk asale saka tela. Gathuk iku tambane apa? Ala-ala gathuk asale saka tela. Mata ngantuk iku tambane apa? Iki apa Jere mitri. Medhek mamblekno. Wong kene nyanyi sing bener kok sampe. Lah kata-katamu lho terakhir piye lho? jare wong tuamu wetane ora gaduh Gathuk asale saka tela. Mata ngantuk. Kotak. Enak ngene. Kaken giringan soapan metenge. Bisa kowe ngono. Dalem Kowe jangan taruh jogetmu. Cah lemu. saged to, Pak. Cah lemu apa iso? Kalian nomikmu. Oke. Jogetnya sing top. Jijimu ana mluro Ji. Yo. Cowopet. Bisa. Oslo. Lincah. Yo, jas. Terus. Apik. Luar biasa ya Mbak ya. Luar biasa. Ternyata Mas Yo lemu ning staminane Loh, nanti kok bongko. Staminane bongko. Kenapa tuh? Oh, acting. Oh gaya ben ditulungi cawe Oke, itu. Allah. Siapa lho, Pak? Ngaku. nek joget ngoten niku Apik joget apik. profesional Ya, mbok yo sing eling net jangan. Mbok yo langsung gak angkatan. Sing cepet Mbok yo Mas. sing eling. Sing cepet kurang. Yo sing eling. Yo sing eling. Iku budaya pancene bener kademu. Lho, kaya ngono ki lho. Ora Iya. dadi iki jogete. Kentekan napas. Sing niki. Heeh. Lah nggih bar Yo, joget. Mas diaturke Napa niki, Pak? siang pantau ratri ya. Siap Lah. nggih. Sayang apa? Langsung Mas. Spesial buat Binangun. Binangun luar biasa. Yen karungi banyu segara rasa mung ora bakal Ayo, bongko, Kak. sirna. Senadyan dawa oncak saka
sindenku sing centil ngene iki. Niki. Heeh. Iki. Dadi rena-rena eneng slembut ulal kuru ya eneng. Iya. Sing niki energik tenan Pak niki. Lho, iki eneng sing komplit. Pripun? Ngetoprak iso, Oh nggih. nyuwara apik, Enten iki. silat yo iso. Silat. Coba genduk Handini. Silat lidah. Jenenge Handini, Mas. Andini. Handini. Monggo. Panggilannya Hadi. Handi ini kok panggilannya Hadi ki piye to? Yo Dek Handi. Iya, iya, iya. Ayo. Bocah wibowo. Jumeneng Nduk. Ya, wonten sinten menika Diajeng Ayu Handini. Yo. Oh piye? Kok iso piye maksudnya? Nyapa lho to? Paling kale kok pun nyuwara Handini kok tung tak tung tak tung tak. Walah, Sepoti ngoten lho, Mbak. disepati kersane regeng. Kersane regeng rame ngono lho, Mas. Oh iya iya Iki iya. piye aku balik neh. Balik. Yo alah Mas aku klek beser lho. Monggo Bapak Ibu ingkang presiden salajengipun wonten sinten menika Presiden Ayu Sulistyawarni. Wonten Diajeng Ayu Handini. Tung tak Dindang, dindang. Asik. Mas, maksudnya gak ngono. Kowe ora ngomong matur nuwun kok malah. Ora nganggo dalan tempe. Lah nyapa Lah lho? piye Mas? Musike iki dituthuk. Musiknya dituthuk Mas. Nggih, kersane ketinggal kompak ngono lho, Mas. Oh, musiknya dituthuk. Dituthuk tok. Baleni malih berarti. Nggih. Oh nggih, monggo. Yuk wonten sinten menika wonten Diajeng Ayu Handini. Pancen musuh rombongan angklung ki repot. Nesun neh. Lah jarene dituthuk. Oh, sampun dituthuk. Kok omong sing cetha to. Lah sing cetha to Mas. Piye to? Mesti sampean kan nyekel alat musik to. Sampean cekel terus sampean dol. Lho. Ah, nesu, nesu. Nesu, Ngene lho nesu. to. Nek ngomongi arek-arek ngene lho. Kowe kok kono, bapakne aku artis awakmu ya. Modele kok nyepele wong. Artis awakmu ya. Ya. Ane kanca-kanca mboten tak repot-repot nggih. Kendangnya tak kula riyen. Monggo, ada siapa dia artis Jawa Timur kondang Indonesia? Ada Sa Dodo. Dung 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 dung. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ding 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 ding. Ketek gendut. Ketek gendut. Seneng ta? Hatimu seneng ta? Seneng gundulmu amblek to. Iya, Pak. Lah sepote kayak ngono. Apa enek kendang ketipu kok ketek gendut. Aku ora ngomong ngono lho, to. Kuwi kendang, suara kendang kaya ngono. Kendang piye? Ya ngono kuwi. Ada Cak Dodo. Berarti aku gak oleh ngomong. Gak lama. Kendangnya ya. Kendang wae. Iya. Mesti aku mbok ino ketek gendut. Ada siapa dia? Sa Dodo. Ketek. Ya ra, krungu dhewe kowe. Ayo. Rungokno angen-angen. Ketek gendut iki nyemoni kowe to. Kendang ketipu ki sapa to, Mas? Alek. Apa? Hah? Alek. Sampeyan wis suwe to gak ngetipung. Suwe, seniman kok. Melaku ya sesuk ya. Mau Nyapa apa? Mas? Sewetrum sikilmu. Oh sing ngendang tangane disetrum. Kok ya sing genah. Ya wis, siar-siar dhewe, gamel-gamel dhewe. Gendang. Lah kuwi iso lho. Lah ya ngono. Gendang. Lah ya apa gamelan kok ketek genduten. Lho. Ketek genduten nyakar dasmu kuwi. Lah kowe kok nesu nyapa? Ya apa enek ketek kok samene gedene iki lho. Lah ketek sakmene gak ngentekno wit to. Ojo tersinggung Mas. Ojo tersinggung, Tek. Sampean ngerasa berarti. Lho, lambene cek neh. Kong, Kongkong gundulmu kuwi. Apa Kong iki apa? Kong. kingkong. Nah ngono lho gamelane. Wis iki lho bandini wae. Ayo gamel kowe. Ada Handini. Kok iringan kok apik ya Mas Jelan. Kok gak izin. Iringan. Beatbox. Koringan kaya boyo. Ini bajul. Jenengan Handini. Surabaya jenenge apa? Iki rak putune Pak Siswondo. Sing Ketua ketoprak. ketoprak siswa sedaya niku. Iya. Kok Kok siswa jaga ya sedaya? apik. Siswa Ketoprak ya apik. budaya kok siswa sedaya. siswa budaya. Jenengan persa ta Mas Dada? Lho nggih, riyen Mbah kula pas seneng kalih ketoprak niku teng pundi mawon mesti delok. Baik. Bae. Lan jenengan? Boten. Ah mbahmu nanti wae ndelok wong main kok. Akan menang. Jaja kom. Pripun? Jaja kowe nembang dangdut rayunan iki. Nah, aku rayunan Mas, jale Mas. Cocok, Pak. Dangdut iki Oh, saged. iya terus iki kembarang iso bocah iki. Wow. Komet niku spesialis. Kowe nganggo basa ketoprak dhewe ya Bang Suli takono. Anu mo ngrayu kula ndamel nadane jarwo. Jarwo. Apa wi? Ayo kudu iso. Iki jaluke putri lho, jaluke putri ayu lho, kudu menuruti. Andini. Mohon maaf nih ya. Iya Bang Jarwo.
kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan suara saya merayu kamu gitu. Iya. Sopo kamu sini di belakang. Iya, Bos. Di belakang nanti kamu minum obat nyamuk dulu ya. Makasih, Bos. Saya nggih mau saya. Saya budalnya Suaranya kayak Sik komputer. senen aku nah. Suarane Doraemon. Doraemon meh padha karo Jarwo, Mbak. Tapi rada rempet. Kathok otomatis. Kok iso kat. Lah piye anu kayak Doraemon ayo ngetokno alat. Aku yo isa Doraemon. Piye? Iso. Isa Betul. sepak kula. Ndak pareng lho ya. Kowe tumon kula sempakan. Oh, Met, tonganmu kok. Kowe nirone suarane Roma iso. Sakit insyaallah. Cara arepe Roma arep nembang suarane piye? Assalamualaikum warahmatullahi. Dua lagu, masya Allah. Cantiknya. Masya Allah. Pintenan iki. Kok pintenan piye to? Masane didol ngono ya, Mas. Mboten lho, Mas. Sing tenanan Roma Irama arep ngrayu karo Hani. Iku Roman iki dados sinten, Pak? Kula sinten, Mo? Ani. Barang Rumah nggih ani no. Kula Ani. Nggih. Oh, iya. Ani-ani bayi. Ya. Ari-ari Mas kuwi. Oh iya. Musiknya mendukung ya Mas, instrumen. Ani, Iya, Roman. aku mencintaimu. aku juga. Meskipun orang tuamu tidak menyetujui, Iya. karena aku penyanyi. Insya Allah, aku akan memperjuangkan cintaku kepadamu. Terima kasih, Roman. Sebuah lagu yang aku khususkan buatmu. Apa itu, Roman? Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Sayang, tumben bapakmu gak nang omah. Kok bosot Jawa kok, Mas? Rumah campur. Oh, rumah campur. Ono binangon. Semoga akan terobati rasa rindumu padaku, walaupun telah berpisah, hati kita bersatu. Luar biasa. Terima kasih. Mas Dodo, jenengan mboten tanglet kula. Badhe teng pundi? Bani badhe tindak pundi? Badhe ngeteraken suami kula sontek mati niki, Mas. Oh, lah bojone penyakiten to. Anu aja sotik Met. mati. Terokno sotik. Sotik. Mengapa? Oh, ngono to. Ompa pala lho, ompa pala. Palapa. Ompa lapa. Piye, Mas? Mengapa dalam Suwae nggih, Mo. Terus. perjalanan cintaku Mlaku rono. Mosok ya sotek kekeh-kekeh ngono to, Mas? Syuting kanyang-anyangan ya iki lho. selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Terima Emang? kasih. Sesuk to. Oh saiki. Ora kowe. Oh weane ngoten. Kok nek wis setik kok tak lungi 100 ngoten. Ora gowo aku. Ngono Sekuat. Ya, repe. Ini ngono Mas, repe. Sekuat apapun. Nyudiki nggih, Mo. Nyudiki. Iki apa to? Iki saking persise karo sotik lho. Ah niku dereng dadak. Aku tau nyanyi maratuaku minggat kok. Lha apik lho kuwi termasuk. Minggat ki ora sukses. Lah kuwi termasuk. Tapi tenan tak sawang kok kena. Lah awakmu nek nyanyi kliru. Liru piye? Gayane niku lho, Mo. Nerokne lagu sing sakniki anyar-anyar. Apa lagu Lah kok- ini? Oh, dewa-dewa niki. Iya. Gede Oh, ayang-ayang. Nggih.
Gede dawa gadahane maratuwa. Ya apa lho bocah iki. Gitu. Nah, minggat akhirnya. Yo layak lek minggat, Mas. Dendi lho kok. Nah. Ayang-ayang ki nate. Andini, Inji, sama nek pasanar Mas Komet tembangnya apa, Nduk? niku wau. Ndak maksudnya dangdut apa Jawa? Mas Komet, Mas Komet nggih, Mo? Nah, Mas Komet. Komet apa dadak? Dodoy ora gutak nembang. Oh. Bocah Sakot. ngono. Bocah lahir bareng bledek apa iso. Lho, piye to? Ganteng ora. Kuwi upama ora sepuh no. Ayo sabar. Nyapa? Ora ora sepuh. Heeh. Licik nom. Medun tak baso mie goreng. Oh, Anting. Dodoy yang. Ayang-ayang asal mo. ayang-ayang. Lakune sing penak apa? Lah nggih niku. Ayang-ayang niku Romo. Apik, Bro. Oh, Sae insyaallah. Enek gamelane ora? Wonten. Diparingi gamelan. wonten. Wow. Dalan bareng musik. Dadi lagu izin karo bapak cek ngono. Izin. Ngono. Iki Kowe nesu ta? Lho, mboten. Ngapa kula nesu kali jenengan? Lah cek kok petita-petiti. Mboten napa-napa kula kali jenengan. Lah kok nesu-nesu ora apa-apa kok Lah milih-milih. masa wong dilono lahir bareng bledek iki nek. Lah kok bareng apa ora? Ora. Barengi kudune. Lho kok bareng piye lambemu lho kok. malah maksa malah. Mboten, kula kali romone kados ayah dan anak. Ah, iya. Iki mergo kurang bayaran mergo gampang nesu iki. Anu nggih. Piro le bayar 750. Anu kan kula anu 70 30% tadi. Oh. Dadi ngono. pomo iki 1 juta. Kula 75 pure. Dadi oke komet. Temen. Calon iki ketuane sapa ta? Mboten enten ketuane asline, Pak. Sami-sami bendara. Eh. Kula penerima uang, beliaunya juga penerima uang. Tadi buktinya to buktinya ya. Sayang. Nggih. Yo tembang ya. Reve napa? Repe. Ora. Piye? Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku Suara Mas. kudu kelangan. Nimas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi. Oh, seleketep bae. Lah aku ora mau kei yo. Joko ning isor. Iya, oke. Kowe pirang-pirang. Yo, Enggak, datene yo. Ya, ditoske enggak. ayang-ayang. Solamu sing keras. Ya. Sinten kula? Yo keras. Oh nggih. Abu. Siap. Kidung Manggala. Bersama cantiknya Indonesia Jawa. Boten rasani ati kang nantang seiting liyan hanyawa aku kowe labuh katresnan. Nimas wong ayu tak jaluk aja selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Mas Toto Hei arep tumeka ganti katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Nimas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ing asmara kuatno ati kawula anton kula lapo tresno datan kendhat saking copo tarewangi
kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Duh dewa dewa Kaget aku Mas. dewa Jawata. Oke. Joget Mas. Tri. Mas musti kaning ati tungaku siji tresno iki abadi. Oh dewa-dewa ing asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datan gandhat saking coba karewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Idet manggala asik cak dodo Ayo nyawur bersama cantik dan satu. Wasik. oh sikat ayo dong. Mas musti kaneng ati tungaku siji tresno iki abadi. Duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datan gandhat saking coba karewangi dapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dewa-dewa ing asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datan gandhat saking coba karewangi dapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Gitu Madrasah. Matur sembah nuwun. Sampun Api-api. katuran menika wonten Coba ayang-ayang. catelu men jumeneng ya. Nggih Pak siap. Nanda Ika Handini. Duh, handine wae pun. Ika Handoko ayo Handoko piye to? Handoko, Handoko ki banteng. Handini ki sapi. Dadi ki Handini ki ra asapi to. Ning sapine dewa. sapine dewa. Ini wah api-api lho Pak. Anyar-anyar to Pak niki. Api-api piye? Anyar-anyar. Kula dangu mboten ndereke jenengan dadine. Ndah, Bae yo Mat, lha kowe jejer kono kaya apa yang udah susah Kaya apa yang udah susah. Aje. Lho, Wonten 3 pesinden. dur dadi. ndah. Nah, Lek sinden kene iki pertumbuhane apik, Mat. mengapa? Apakah? Pun poli. Ndah, Dikira setempo. Napa malih? Sabar, sabar Dik, sabar. Ancen Romo. yo ngene iki pancen cugetan kok bocahe. Napa Romo? Sekian lama aku menunggu Piye, Cak? untuk
kadung rabi. Ngerti ngene. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Matur nuwun lho, Pak. Sinden sing iso mengetekkan aku ya iki lho. Berarti suswit. Sakung sukses piye kene koyo ketek suswit. Sampean karo aku sebagai penonton yang sedang melihat penonton situ ya. Sini. Ya, sini. Seselan. Selain dirimu kasih, Minyak rambutnya banyu udan. tiada yang lain lagi. Tempat untuk bersandar diri, mencurahkan isi hati. Lama sekali aku Pletet. menanti kedatanganmu kekasih. Coba saiki Andini ngerayu karo si Dodok. Asik. Gawe lagu dangdut. Iki. Nan mboten emang. Jajah to. Oh aku sing di kula Karanganmu dhewe apa Dini? Aku yang terima di kecewane. Aku ini modernisasi. Oh sembarang. Modernisasi. Kayak sampean kan pengen ngerah bondo. Nadane Mas. Nadane yo. Reve Cundamani. Weh, gila. Cundamani lho Mas, spesial kanggo Ah, Mas Cundam. Dodok menika. Lagune Cundamani sing dinyanyekno Cindil Tikus. Gak apa-apa cendek tikus dilat kowe. Rungokno to Mas. Nggih, Dik. Batang. Kupingku sing kopo apa suaramu sing gak genah to? Apa to, Dok? Batang. Lah apa to Mas sing Sampeyan nyawang aku apa kaya batang wedhus ngono to? Kudune piye saya? sayang ngono lho. Lah memang mirip kuwi mau Mas. Ndak pas kok Mas. Sayang. Lah, ngono. Batang iki. Yo mohon maaf. Batang sampe gede batang apa? Pada kowe. Jadi Anda batang kebo. Kebur apa-apa, sementing ngumbul. Ayo. Ayo tuh, ndang dinikmati aku. Sayang, Iya. titip rogoku, titip rasa tresnaku. Jujur, Seneng iki pokoknya sing ngerti. Oh, padha kocloke. Piye koncut Enak iki asli tiba nah iki. Mak gedebuk ngono Mas. Nek wetengku gede nyapa mbok kon mengisor ndodok pripun to sampean kok. Cintaku asa Konyong-konyong koder. Yo, Karo kowe cah ayu bakal lebar gambarku pancen subar rasi terang yen ra weruh setino ning siradia Turung temok wani planjen modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri ayo aja muter-muter tiwas aku tekan pipis rambut tulang ngante popet awak kowe lunga penceng ora pamit tunggu lawak tunggu mikir ning awak dadi rusak coba curang sing tak pikir sepuluh Awas. Anti ekspresi. Aku nek koket
lagune Cundamani no cah telu.